Atase masuk video wani nyawer ya kek bengi iki yo. Enggak, kastawa mendung sore. Mangke pun lajeng malih. Matur nuwun Dik Lastri, yo ngene iki lho kancae sing ngerti. Ya Allah, ya Allah. Kancae nek roh kancane yo ngene iki lho seneng aku. Awet urip yo Tri. Gusti, sampeyan masuk iki diwehke aku. Monggo Dek, Kak. Mas Jasno, lilakno arep bali ngalor yo ben. Bali ngalor yo ben. Sesuk yo bali rene neh. Kene rame yo, Nduk, lor sepi, Nduk. Wis didodaki yo, Ndak. Monggo Mas Etno. Kastawa mendung sore Mas Etno. Engko Pak Rebit. Ya, Deka, Deyeni, Dek Lastri, wis. Ya ndak. Dek Retno, ayo bali. Ngono wis sing demes Eka. Ayo Dek Retno, Dek Yeni. Lasimin. Heeh. Nggonku tinggone ya. Anu Ekar linggih kowe golek kursi liyane. Lah ngono. Ana ke. Iya. Kene. Manut karo kowe nak men. Monggo Mas Derno. Duwe yo joget. Lestaria witatani resambi kala. Yo kudu ngono wae, Tri. Beksa adoh menah kok nyedar. Pak Chandra wis gendah ora kowe. Kowe kok joget gendah ora. Tasih kirang Mbarbin. Tasih kirang kalih Mbarbin. Mbah Kosman. Ampun kathah-kathah, Mbah. Umur niku tambah mboten suda, Mbah. Ya Allah. Jenengan daleme tebih ampun kata-kata. Mengke kula tak mriku, Mbah. Sekedap yang kangkung, yang Kosman. Kastawa mendung sore malah kadang.
titah jumangkah nut iramane kongso laras Toto Wisnu laras nuhun ingkang prabeksa katapen kastresnan sejati. Katresnan sejati.
Sis garap. Yo. Say. Wisnu laras lagi. Hai. Hai. Ayo. Ngalar bos. Say.
Minggah si kucing, Mas. Minggah si kucing. Hai, goyang Mas Joko. Asik. Iya, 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 iya. Ane mau bengi, terus montang manting, tanah poturu, hatiku tansah klisihan. Amen kailing, bubar semani, tiara tetekilan cerah kuning. Aduh mangkene remasaku teka karo milang-miling ada awimu atan sangije sing teka cepur si kucing. Pangapura Mbah Himin sedaya ingkang beksa. Yang bismillah. Aye. Bapak Nanda. Iya, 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 iya. Iya.
dadi cah loro tak ganti dini apa kemati ae Wisnu jos elok Minda boyo kata sita ulit alangan tiga bisa pakai wario jawara lahir putri Sulistyo terus bisa nyawaron diko kadang seroto matur suwun Mas MC nggih matur nuwun Bapak Harum. Sing penting paras. Lamat pinarulung sarane bangsa Wisnu Laras. Sepeda boleh. Iki Mbak Warni ini ra njaluk neng karo Masuk Idi, ini ra njaluk lagune piye. Lah kapan lah nyawer Masuk Idi? Aku roh arep nganti tekan mati ya ge roh pisan iki nyawer Masuk Idi. Tenan. Biyen-biyen ya ora, dadang urip ning Gemantar gelem nyawer ora Masuk Idi kok enek. Monggo Parabin Mbah Gimin sepeda mulai hingga sampun mikentuk jatake plek utahe beksa lareh daya lumang sari saking sasana panenggalan sasana suka angin suka sasana Montar Krawitan Wisnu Laras pinarulung sarane Jombang Ketampen ricik Isto, jurakane puluhan. Jaluk engko mendung sore. Pak Lan, nggih. Mas Min, Mas Tri, ya Ndek? Mbak Ika ngapunten nggih. Nggih Mas. Bung Yitno ngapunten nggih. Sing beksa Mas Faiz, Mas Adi. Kuwi bosku kabeh. Bosku kabeh. Sampun jangkep Wisnu Laras. Monggo toto Jombang Ketampen ricik Wisnu Laras. Monggo. Sing nyolai mantrine joget Mas Adi ora. Kawe
Bina. Ora mbok wale ono. Eyo, ya eyo. Ricik. Ya Mas ya Mas. Jenur. Apa? Ricik no. Mas, Rin menek. Ricik to. Kremis bos teko sedelo maneh. Bapak lemos teko dagake. Aduh, lek betul apa bungkus patah iku isin apa Mas Parno Ayo Mas Adi. Aja bosen topil. Jebulane calon gambare kamas. Ayo ya. Rama. Golek meja diwadahi kardus. Ora ana kardus rama. Golek bojo mbaya sing tulus. Rama. Madam meja lawuhe ati. Ora ana atinu. Golek bojo sing ati-ati. Wo wis lho. Duduk. Wah, Mbah Mantri yo elok. Nyok larang udan. Ayo Mas Eno. Halo Sinaringan karawinan Wisnu laras lagi. Asik. Mas Eta. Makasih. Ayo Mas Sina.
Sregep to. Asik. Ayo to. Tandur kekuningan. Masalah. Lemah sawah sing Ayo to. kekeringan. Karang tuane jek joget iki. Yen awan golek YouTube-an ora betah panase panas dalan angin silir ra karuan katole wus larang udan telalan Mas Asno apik Mas Asno Spesial Mas Dadung. Nyanyi. Oh, sing nyanyi Mas Joko. Mas Joko, Pak Rebin ini tak kandhani. Pak Rebin, umur ki tambah, umur ki ra suda, ngombe aja akeh. Ora genah iki selingan apa beksa ora genah panitia iki. Enak. Kandono. Pokoke gayeng. Ya. Aku Ugro. Yo, kanggo ledek-ledek sing kurang saweran rene ngejak aku. Oh, menteri. Mister Sumilir. Mas Parno, ayo Mas Parno. Mas Parno, Mas Parno. Di, Mas Warno. Mas Warno. Mas Warno. Asik, wes nularas. Anganku ngambara anembes mega. Lintang-lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi ngidung tegeting jantung iya Duk wes oh iya ngapusi rina wengi wayang mumbet ko adikku ayo sing ngotir kapan boyo aku bisa genggam lintang nganggo indahe rembulan
padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerino tak titipi kidung tekel bikin gantung lunyitan lung-lungan kang rambatan iya duk terus kamu sarang rangan jiwa tak kirimi layang kita asoy seperti ingin apik ora krasa sliramu panas tak pikir ngapusi asai zaya rina wangi wayangmu beda atiku sing tirta saupama kapan kaya aku bisa kegemlintang renggu indah rembulan aku samar kuatir lana montap tabang sekar mekar ora kang tengkar ngalakan tanpa upama tunggu tumata sing tirta kanggo nelesi lungga-lungga ketiga kanggo nelesi lungga-lungga ketiga Terima kasih Mas Parno. matur sembah suwun Awit kathahipun pametri. ketiga Terima kasih Mas Parno. matur sembah suwun Awit kathahipun pametri. Chandra mendem Kak. lah iki do krasa kabeh Pak Chandra mendem Kak. lah ya Nang Joko mendem Pak Chandra mendem halo halo. Monggo Dek Kak, sak kanca. Mas Paino sabar, Bos Adi Jaya sabar. Oh ngoten. Bandung ngomong ireng-ireng. Oh berarti iki Pak Emus. Heeh. Oh menteri Pak Emus. Bandung ngomong ireng-ireng Pak Emus. Peh ledhe gak warni are. Matur nuwun Pak Arum. Ya kon moro ning Tara kono to. Ben moro nang Tara ana Pak Emus. Materke omahe. Ora warni ya apik ya ngene. Ha iya. Ya Bandung ngundang anak ireng-ireng. Ayo Pak Mus, ndang manggon. ya ada Masjid, anaknya 76. Yo, anaknya ku yo. Gak apa-apa ya. Oke, matur nuwun Masjid. Bandung udang anak ireng-ireng. Monggo kemaring sinarengan kalian Wisnu Laras kalenggan Bandung udang anak katur mugi dados syukur kalih dhateng Sagung Purwotarno. Sinarengan Wisnu Laras grup wong kalenggan monggo Sibirame tak kantun dhateng panjenenganipun ing sampun pikantuk pangapunten kemarang lumangsana beksa boten Astri. kalenggan dalu punika. Masak Juno ya joget, apa ya iso joget to, Tri? Juno. Gole beda le, Gus. Itu kan ning yo tenan. Terima kasih Estu. Monggo Sebida malih tan kantun dhateng panjenengan Bapak ing sampun pengen pangartan kepareng lumangsana saking palenggan. Lah nek pemembah suprat ngono ae pomong gliyeng omahe cedhak. Tur sing wedok ya ijek nang kene pomong kliyeng ngono omahe cedhak. Bandung ngundang anak ireng-ireng. Ayo to. Kepareng Bandung udang anak. Wisnu Laras kalenggahan
wedang ana penake. Nek ora ngandhut teko pesek. Ngono ya, Mas. Sok ya ora. Ya, Mas. Ya Rama. Ramani Rawa. Kami tiba-tiba ini bulan purnama. Mesir sore jongkate penyu. Pripun? Mesir kowe dek yanti jarang ketemu. Morono Wirasari, Mas. Genis, ya genis. Sak solai lan nomorang mulan kang purnama. Uwian kenyoh kenyoh Terus nera paino yanti yomo. ndak ya. Nera Sing ndi painoi sing ndi? oh sing ngerti yanti yo mung paino. Retno ya, Mas. Ya mang. Ya genis. Ramani. Parabin. Masuk iyo. Itonono wong ci. Tramangsa alanggeng. Terong bunder yan. Piye, Mas? Bojone wong ketoke seger, ketoke Durung wong tak aku yo urung jajal. tau kok. Durung tak jajal kedua. Gak. Udang anak ireng-ireng. Ya Mas, ya Rama. Mas Paino, eling aku, tenang no. Momong keco. Dulang putraku sing ayu dhewe. Aduh lae. Muga besok gede kaya Dik Yanti. Anakku sing Dino. bagus dewi. Ya. Lain soyen gedhe sayang wong tuane. Sik-sik jaung kalungkal ora ngerti gerange arit isih cilik aja akal-akal apa ora ngerti larange duwe Kaya ngene rasane nangga. apik kuwi ya Mus karo warni apik ka rada enom Kaya ngene la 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 Rina wengi katon ning ireng-ireng dijemput timus meres klopo katut tapase ati seneng dang dituruti ning alam donya lak pira suwene Aku seneng sepeda Dewi Wisnu tata-tata ireng-ireng Ireng-ireng. Jane aku naksir kowe sayange bojomu ngetan baling ulan apa satyane kalakon tempele ora
bojo ingkang ketoke kepenak lair kira Nang brenio tak kandhani di rungokno iki ya ngapa iki kene ireng-ireng lair kira sawong kalih wayange kuno sing digawe kayune jati yen to eling disembung ana aja gawe lakelane ngati lair kira oh bener sing digawe kangene ati kayune jati yen to eling disembung ana ya ya lair kira soto rano emus menyang Sragen lewat balungan bojo loro penak awake rande bojo susah turune lair kira minggah kangene ngati Mas kangene ati yo nugroho rindu Pailon dino ayo lo berese lo yo ora apa-apa oke ayo lo adus Pailon Jange tak rewangi terpentroli kangen. Ya kakek, terima kasih. aja semelang mang bagas terus saiki ora bakal layu ora suwi aku bali bisa semanding ana ing sisih Ayo Mus.
Jasno bar porak iki kok. Santai. Aja sembalang mangpas tresna iki ora bakal layu ora sewi aku bali bisa semending ana ing sisih. Apa ndok Eka baksane? Baksanya apa? Ya ya. Ya ya. Ya ya ya. Oh ya. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya dok, ya dok, ya dok. Ya dok, ya dok, ya dok. Ketemu jodoh dok. Yo Dek Wisnu, ndang ditoto. Ya, pamut ya Mas ya. Rasane karepmu. Monggo para ben ngempeni medal para ben Mbah Kimin ndang ditoto. Ayo masuk yo. Ya dok, ya dok, ya dok. Iya iya. Ya dok, ya dok. Iya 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 iya. Ya toh Ya Mas dok. Agus. Ya ya. Ketemu jodoh kendang guling katresnan sati. Tari tambane bojo loro kok lali. Ya, pungkasan nggo rampung bojo loro oke ya ya lah. Ayah. Iya iya. Monggo Dek Wisnu ndang nu selak wengi nu. Ya ya ya. Oh ya. Ya ya. Paling indah. Paling enak. Kadang lawopo. Kon aku Dik paling enak mangan lawuh teri. Paling kepenak nikah entuk sapa? Yen kowe takon aku paling kepenak nikah entuk Yanti. Yen entuk Yanti. Kudu sing ati-ati. Iya Mas. Sebabe apa kadang-kadang lunga bengi yen salah setitik aja diseneni Yanti mundak ra bali. Paling enak madang lawopo. Tekok neh yen kowe takon aku Dik Yanti paling enak mangan lawuh bakmi. Paling kepenak
nek iki penak. Penak, Mas. Yen kowe takon aku Yanti, paling enak nikah entuk Lastri. Piye Mas nek entuk Lastri? Yen entuk Lastri kudu sing ati-ati. Lah gene. Sebabe apa bendina lunga bengi. Terus Yen salah setitik Yanti Lastri mesti ra bali. Iki apa neh iki? Piye sek? Piye sek? wae sing penting jodone. Lagunya apa? Yanti apa Lastri? Oke. Padha wae. Penting menake. Katon lan nganti ambabar wawangi. Dek Yanti, Dek Yeni, Dek Lastri, Deka, Dek Retno, sing domar foto. Ayo Dek Pasar ini. Mbak Marli. Yanti, arep nyamer ka? Ayo Bu Marli. Ayo Bu Marli. Pesek. Rindu. Bu Marli. Sing keri lewung karo Deno. Dek Wisnu sing digawe sing keri lewung karo Deno. Bojo loro nggo nutup, nggo tutupan. Aduh duh. Lewung dina bojo loro rampung. Lewung dina bojo loro rampung. Dadi lewung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku glindu pesek joget nggodho ati rinten siang dalu. Masya Allah nyatene nyawer aku ya Allah. Ya. Tambal ban Mas. Piye to ki? Tambal ban. Katane bisa luluk. Ha. Hatiku. Sehingga jangan Oh menteri bojo loro tambal ban rampung. Bojo loro tambal ban. Moga dadi nyawiji nadyan apa tak lakoni. Hae. Yalah. Yo. Bojo loro tambal ban. Yo. Bojo loro ra kupano. Ela. Asik. Salololo. Ya.
tambal ban. Tambal ban. Pak Dela tambal ban. Noleng noleng nong. Noleng noleng nong. Wisnu, iki piye? Wah, kesera. Pak Wisnu joget, Pak. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine Lalen. Aduh sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Ini Basuki Dindi. Elok mbahmu elok gitu lah. Jos tenang kowe. Untung-untungan Lalelo, lalolelo. aduh kantongan awaya abas wetengku krasa klocongan. Majedor, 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 jedor. Ono kana pacar Wah iki wah iki mesti rezeki teko majedor, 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 jedor. bana pacamane Iki wis kasendatan kabeh. Ati lego, Mbak Warni wis lego banget. kowe padha Rindu, ati lego sing di omah ya rampung. Atiku rumangsa lakon dene lakon catur netra Lan kampi dosa satya ngambung tansah dadi linduran. semomong manis aja uwes-uwes mredati usada lara luyang nyedak lungguhku aja Ragu-ragu prasasat ketiban daru saiki wis kepethuk dadi kirang langkung jagung mangsama wilujeng dalu wilujeng istirahat usana bilai topik walidayah waridul walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun matur nuwun.